Sing sabar Yudi. Merga manut kodrat Duryudana iki durung wancine mati. Isih kudu ngunduh poing pakarti ya sekarat ora mati nanging ya ora urip. Setan alas. Setan membo menungso. Werkudara Werkudere. Apa yen wis dina kaping 18 kabeh senopatiku mati ana madyaning Kurusetra. Njur marem rasamu. Kowe rumangsa menang ana Baratayuda. Iya. Werkudara. Watone Duryudana ratu negara Ngastina isih meger-meger urip. Durung gumlundung sirahku. Bosok kokok dirubung laler. Tegese kowe Pandhawa durung entuk kamenangan. Duryudana, kanthi lelakon iki kowe bakal ngunduh marang tanduranmu biyen Duryudana kakangku. Wiwit kuncung nganti gelung bayi abang iso brangkang dadi satriya Trabang lan dadi ratu kondang. Rina pantaraning wengi kowe mung ngumbar marang Kanepson, ndeder marang Kanistan, nyikara marang para Pandhawa sing isih sedulurmu dhewe. Aku biyen kelawan kadang para Pandhawa nganti 12 taun dadi wong alasan ana sajroning alas Kamyaka. Setahun dadi babu ndelik ana negara Wirata ya merga saka pokale Duryudana. Mula ripalungguhan iki wis wancine dewane adil bakal njabel nyawamu. Ora usah kakean bebangal kowe Werkudara Werkudere. Dibuktekke ana madyaning Tegal Kurusetra kene. Aku apa Werkudara sing jengkelang kandhane banjur pecah dasmu Duryudana. Ambruk.
Werkudara. Ta. Hei, wah. Ya. Ayo, amuk Suramarata, Jayamarata, gerbuten aku. Jiwa manjing Sumangkah anggros rusumbar lindhu bumi gunjing gumaludhuk guntur ketuk ing Sri Duryudana wis nglumpruk datan padaya hanggo gumletak lir bangkene buta rambut lukar gembel marus irung gruwung kuping perung mripat ceplong lambe ngloyom suku kanan kiring bokah lengen sengkleh pundak dengkleh busana sebit aruntang ranting badan sakujur dedel duel ajur amoh
Apa to darunane kaya mangkono? Labet sang Bratasena datan ana mareme ngenyomi lara marang mengsah. Enget marang candalaning sang Kurupati. Sakedhap hanggro sora sang Werkudara sarwi anjambak rikmane Sri Duryudana. Nunten mustaka kajebles-jeblesaken wonten ing Padascuri. Ewa semono pret nyawane Duryudana nganti asawang Kunarpa datan bisa pecah. Dangu-dangu sang Werkudara kendel ngenyomi lara labet wis rumaos bosen. Temah hamung jumeneng hanjegrek teteken gada rujak polo nenggane mengsah ingkang apindha layon. Mongkya drajating praja kaluryan musunyaruri Urah tangreng ukara karana tanpa palupi ing agayang Werkudara wong gemblung tutuk no anggonmu bungah-bungah merga kowe rumangsa menang perang mongko sejatine kowe Werkudara kowe wong-wong Pandhawa sing kalah sing menang kuwi aku sebab sadurunge aku mati wiwit cilik nganti tuwa aku tansah urip kepenak mukti wibawa mubra-mubru mangan enak nyandang wutuh ngrasake Hanyakrawati ambau denda dadi ratu disunggi-sunggi kawula sak negara Ngastina beda karo uripmu beda karo uripe para Pandhawa selawase kowe urip mung dadi wong melarat keserakat saka gandrungmu karo tembung kautaman nganti bola-bali kowe gampang tak sikara nganti bola-bali kowe gampang tak apusi wekasan kowe sak sedulur-sedulurmu mlebu ning alas dadi popo riman mataun-taun gagasen Werkudara kaya ngono kuwi sing menang aku apa kowe wong goblok mongko sedhela meneh kowe bakal mati tuwa banjur kapan leh mung ngrasake kamukten untalen kae negara Ngastina Ngastina bandane wis tak entekne karo sedulur-sedulurku Kurawa kowe ngepek Ngastina kari tak tinggali utang negara sing selawase ora bakal bisa kok saur nganti 7 turunan. Ayo kowe ning Ngastina kari nemu tangise rondo-rondo sing ditinggal mati bojone. Tangise bocah yatim piatu sing ora duwe bapa sibu. Gage pikiran sing menang aku apa kowe Werkudara wong gemblung. Kabeh wong sak jagat padha ngalem karo Werkudara sing jare satriya suci ning sejatine Pandhawa kuwi wohe wong selingkuh. Saiki gage pikiran kenang apa kakangmu mbarep sing jenenge Puntadewa kok memper karo Bathara Darma merga le selingkuh ibumu Kunti karo Bathara Darma mula anak-anak Puntadewa ngapa wujudmu
Ngapa wujudmu kok jebles bebles karo Bathara Bayu? Mergo le sedeng, le selingkuh ibumu Kunti karo Bayu. Mula nggih nutupi kuwi reka-reka dipek anak angkat. Ngapa kok Janaka memper karo Bathara Asmara? Mergo le selingkuh Kunti karo Bathara Asmara. Ngapa kok Nakula Sadewa memper karo Dewa Aswanaswin? Merga ibumu Kunti leh bedang, ibumu karo Aswanaswin. Cekake Bendrawa dudu wong utama. Bendrawa dudu wong suci. Anak 5 beda bapak, anake lonte turut dalan. Cangkeme Duryudana. Pragadana. Sing sabar Yodi, merga manut kodrat Duryudana iki durung wancine mati. Isih kudu ngunduh poing pakarti ya sekarat ora mati nanging ya ora urip. Ngagak-ngagak 1000 loro dadi siji, badan sakujur dirubung singgat lan werjit cacik. Bakale suwene 100 taun. Banjur dikapake wong elek ku. Prayoga ripalungguhan iki buangen ning tengahing alas, buangen ning alas. Banjur tindiana matu sing gedhe. Ya ing kono dheweke mengko bakal ngrasakake woing pakarti. Wiwit cilik nganti tuwa mukti wibawa nanging kamuktene saka wohing cilaka. Wiwit dina iki Duryudana bakal ngrasakake utawa ngunduh wohing karma. 1000 loro dadi siji nganti 100 taun suwene Yayi.
Anoyah nayuh Baskara titi mangsa kang bener jejer kang luput mawut becik ketitik ala ketara sapa kang bibiti ala ing kono wahyune bakal sirna surak manengker gumuruh kapracihna lamun to para Pandhawa unggul ing perang Baratayuda jaya binangun ing mangke para Pandhawa sakula wangsa wis boyong mring nagari Ngastina handayani sumilaking pedhut ing bumi Ngastina hanyarengi lek ing jabang bayi ingkang kinandhut Dewi Utari tedak turun swargi Sang Abimanyu miyak langse Mandala Giri Dewi Utari uwat sepisan brol ponang riwe kaya dineres laire jejabang bayi mijil jalu sumunar nganti kaya emas sinangkling yakti dadi ungup-ungup wiwara pepadang tentreming jagat raya laire Sang Ratu Agung ing tembene kantungan sesanti asung panggonta brataning kautaman hamiwiti gelaring wayang Purwa kang wiwit kuna tekeng Duksina wis sembada dadya tuladha hambangun jiwa kang utama mila pantes sinebat kagunan isi gunem guna kelawan gunawan ingkang sedaya ngemu surasa wayang minangka tontonan dadi tuntunan sinebut tontonan labet wayang Purwa dadya tamba kang lagya nandhang duh kita kredaning Kyai Dalang kang hamurba carita olah swara olah rasa lan sanggit sandyatama akarya sengsem weh lejaring nala larasing gending kelawan tembang sumanding minangka pepiling sendon lan lagon yekti asung pasemon pradangga munya kabarung waranggana dadya lelipur kang hanawung sungkawa wayang sinebut tuntunan krana wayang Purwa dadya srana hanenuntun marang marganing jiwa kang utama sinurasa saben parwa piranganing carita tetela watak angkara sayekti kalindih dening watak suci tuhu menika
tuntunan murih bebrayan nampi gegambaran kang ala singkirana kang becik ugrana jumbuh kelawan wewangsaning para pujangga prawira marganing swarga nista marganing neraka lumerek ing mangsa kala guming siring wanci gumelaring nagri Ngastina wis ngancik jaman Kalimataya. Kali tegese jaman Mataya mengku werdi obah. Ebah ewahing jaman labet nagari Ngastina wis ngancik sakbibare perang agung Baratayuda jaya binangun. Senadyan wengi sing peperangan amung 18 dina parandene wenang sinebut perang ageng labet kathah para ratu brahmana satriya ingkang gugur ing madyaning palagan Tegal Kurusetra. Pandhawa ingkang minangka dutaning adil anyebar dharma suci Hambrasta tuk sumbering angkara ingkang kasarira dening para Kurawa. Dene sakmangke para Pandhawa wis boyong marang Praja Ngastina. Dene ingkang ngasta pusaraning adil jumeneng Nalendra nenggih pambayuning para kadang Pandhawa ajejuluk Prabu Puntadewa. Darmakusuma, Yudhistira, ya Prabu Kalimataya. Pauta ing mangke Sang Nata kepareng miyos siniwaka lenggah ing dampar denta parandene hamung hanjegrek datan mubah datan musik wadana tumungkul netra kumembeng awit rumaos kebak ing dedosan ungguling Pandhawa ing Kurusetra mawi pangurbanan para satriya dwija para pepunden ingkang dados ancik-ancik kajayaning Pandhawa. Mangkono tanggap ing sasmita Nalendra Dwarawati Sri Bathara Kresna Nata Mandura Prabu Baladewa kadang panenggak Pandhawa Raden Bimasena sigra ngudi cara mrih lejare kang nandhang wigena ladrang sewaka dadya tandha Sang Buminata arsa paring pangandikan.
langenira sang nar pati lampah hira alon gina rabat badaya yuwarna